Pisan-pisan mumpung nggon pakeliran. Nggih. Dijak ketoprakan. Oh, toprakan nggih. Nggih. Napa? Ngejak ketoprakan lah. Oke, goyang bareng. Ayo. Wong ayu kemani pun kakang. Pun kakang nate ngendika marang sliramu kanthi prasaja. Ya kok mak prembu. Sliramu ora mrayogani. Mula saka kuwi negaramu tak badekke karang abang kang kaya mangkene bot-bote tresnaku marang sliramu. Sliramu dadi wanita boyongan ya wong ayu jungkan. Wilopati pamanmu Prabu Kupala prajuritku ya wis resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kaliyan pun kakang. Makhluk kaya pun kakang bakal tak simpan, bakal tak bek bojo, tak suatu menang-menang. Sliramu bakal dadi karma prameswari pun kakang Bandung Bondowoso. Matane nek kene lho. Baget rono lho. Baget. Iya Bandung. Kowe pepek wakot ora gelem tak bek bojo. Yen sliramu duweni bebono jaluk amopo waton ora jaluk mudune lintang lan rembulan. Ora ngenteni dina sesuk bengi senjata. Ayo matane pindho. Dewa dene sliramu duweni rasa peduli marang pun kakang bar kejeblok wis kok keponati. Ya. Aku gelem karo kowe ning aku duwe beban. Ayo. Jaluk amopo waton ora jaluk mudune lintang lan rembulan. Mula sapa kuwi? Matur mak lan kocak kok urung to mbak modhen.